Lagi bersama saya Wong Ganteng sak donya. Lama ini sampean nggak masuk kontenku. Hari ini tak masukkan kontenku. Piye sampean arepe takon apa, Mbak? Ini temen saya. Dapat kabar nak mulai hidup syaratnya apa? Yo ndak atik syarat beli tiket PP. Beli tiket sampean mau mulai terjadwal apa nyantai-nyantai sik nang Indonesia terus baru tuku apa? Piye terserah. Nek mulai Indonesia ini nggak ada masalah, nggak ada syarat. No, nggak ada syarat. Nggak pakai download apa-apa yang diperluin gitu nggak? Ya nanti kalau di Surabaya sampean tinggal ngikuti aturannya. Kalau Surabaya lo ya. Kalau Jakarta aku nggak paham. Iya. Jakarta mumet. Sampean mulai lewat ndi? Lewat Surabaya. Oh ya wis Surabaya aman. Kapan? Kapan? Yo sik lah. Enggane nek wis gajian koyo wis raptah aku. Loh. Kok iso kok ora betah? Lha piye mbek majikane? Yo salam wis. Loh, wassalam. Heeh. Terus akhirnya nanti balik Hongkong apa tetep meneng nang omah apa bojo sik apa melok bojo nang Israel apa nang Australia? Bojo sik kok enak oleh. Bojo sik nek oleh. Lah sing wingi ndi lho? Lah jerene sing wingi enek arepe eker arepe ngejak nang Makau. Ono ya ono ngene kon balik. Oh, kon balik. Ya wis. Gak enek syarat wis. Pokoknya duitnya akeh, semakin apik. Semakin enak. Heeh. Nek suatu saat balik nang Hongkong tak paling sampean. Nek iso gak usah balik nang Hongkong iki nek wis arepe rabi karo wong Hongkong ngono lho. Apa rabi karo wong piye arek-arek proses iki piye? Bules, entut. Mumet. Ya sing berhasil sing eko langsung teko eko langsung entuk itu wae. Sing liyane mumet ndase. Sing liyane mumet ndase. Mumet ndase iku kakean milih, kakean opo apa piye? Nek nang sampean niku. Kakean sing ono sing ngene. Kakean penjaluan. Yo sampean ngomong lho, Mbak. Kadang kene wis oke konone sing muni yo yo trisano melinyo ngono iki lho, Mas. Sering ya? Heeh. Repot ya, dadi wong apik repot ya. Heeh. Atine kudu jembar, ora jembar. Ya jane ngono, Mbak. Oh, dadi wong apik iki tantangane ngono. Lah aku ditakoni wong sing iso prosesno Hongkong ora yo sik tak takon nomor 1 aku. Sampeyan engko piye ceritane ya? Ya panggah nek X iku ya panggah menangan, nek X lho ya. Yo X deh. Lah iya. X Taiwan yo X Hongkong gitu. X iku panggah menangan kecuali kakean milih, kecuali njaluk bayaran gede, kecuali kemlelet. Nah, iku sing angel. Heeh. Ayo aku ndek iki kan ngono enak wong loro. Aku pengen foto nang ngono. Ya sik tak takokno, tak kowe informasi yo suwe tak takokno kok teleponan dhewe. Heeh. Nek X iku apa meneh paspore jek urip cepet. X ya tetep 2 wulan, Mbak. Proses Hongkong kan 2 wulan. Maksudnya begitu enek majikan interview cocok lah. Paspore urip iku kan paling jak 2 bulan setengah, 3 bulan maksimal berangkat. Tapi nek begitu ditemakno, soalnya kan ngene nih. Konsepnya ngene lho, Mbak. Konsepnya enek konsep PT. Konsep PT sing ngene. Njaluk data dhisik, njaluk scan dhisik, ya kan? Terus di biodata. Terus diwehno agent. Nah, itu konsep pertama PT. Konsep kedua, arek mau daftar, dokumene kabeh dikongkon ngirim nang PT. Nah, itu konsep sing kedua. Sing konsep kedua iku ben gak mlayu. Ben gak nyabang kiwa tengen ngetan ngulon, ben didekepi karo PT-ne dhewe.
Nek konsepnya nggonku kan enggak. Scan tok wis cukup. Dokumen di-scan, makanya dokumen nek di-scan itu iso langsung nyemplungno agent 4 atau 5. Lah sing deal begitu enek deal nanggonku langsung ndang di-cancel. Paham nggak? Jadi ojo sampai wis interview ambek majikan A diiyani, sesuk interview majikan B diiyani juga terus wekku dibatalno. Lah iku nggak teli. Iku akeh ngono kok. wah iku jenenge asu ngono lho, Mbak. Sing rene iku kadang ngono iku Mas. Mayoritas untuk majikan kabeh lho. Mesti konone sing mlenyo ngono ya. Nah, asu itu makanya kena opo? Agent PT iku setengah rodok sadis karo jahat-jahat ngantisipasi sing kelakuane mbleset. Akhire wong-wong sing apik dianggep kelakuane mbleset dadine dipadakno. Kan ngono to, Mbak. Bener nggak? Betul. Makanya sing apik-apik ketutan diarani elek. Yo wajar asline. Ya dan itu sebenarnya yo pertama resikonya wong PT, tapi yo jenenge wong PT kan ya kembali lagi. Cosanggi kan mau rugi. Heeh. Karena soalnya kalau begitu anaknya itu belenjani, wis iya majikane gelem, majikan itu mesti ndeleh duit, Mbak. Nah nek wis majikan ndeleh duit terus areke gak gelem, nah wingi interview jadi oke. Tapi duit wis dilebokno areke gak gelem, oh ya wis. Soalnya sistem Hongkong kan gak enek balekno duit. Iya. Eneke paling yo ngijoli arek. Nah ngijoli arek kan kadang-kadang kan ndak sesuai pada saat interview. Sing karepe dheke kan sing karep mang enak kok. Saiki disodorno sing mburi kan ngono. Ya begitulah, Mbak. Yo piye ya dhewe memang dadi wong iku kudu legowo. Heeh. Jadi ya wis makane nek diarani agent nyengit-nyengit iku ya ngene iku gitu loh. Nek kok itu potong gaji wek pirang sasi? 6. Akeh men to. Apa? Akeh men. Enggak, sampean melok. Sampean melok sing gak bayar ambek sing apa bayar riwariwine dhewe iku lho, Mbak. Enek nang Facebook. Bayar di muka. Mbak, jajalan sampean jajal. Nek sampean gak kepingin bayar. Wong aku takon sampe nek oke pirang sasi. Ya kan aku wis ngomong 6 aku aja ditawa, Mbak. Aku gak melok duwe PT, Mbak. Nek aku duwe PT dhewe ngono penak, tak atur dhewe. Lah iki PT-ne wong liya Makanya aku ngomong, nek sampean posisine pingin bayare saiti atau bisa jadi gak bayar, no potongan, itu ada. Kan ada di Facebook itu, PT-PT-nya. Dia juga punya Facebook kok. Sampean coba ke situ dulu. Ya, aku kan balik iki. Iya, sampean jajal. Nek misale balik, jajal sing gratis, sing gak no potongan. Gak apa-apa, aku ya promosi. Kok nek sampean yo anjene gak potongan kok, Mas, bener. Lah, kan enak toh timbangane nang aku potongan, piye? Ngono, nek data rekotea semuanya nggak ada masalah, bagus ke situ aja. Heeh. Apa? Tiket pesawat kira-kira piro? Ya nek teko Makau ya sing larang ya 4.000, 5.000, nek sing murah ya 1.500, 2.000-an transite suwengi ngono ae lho, Mbak. Nek sampean takok ambek aku ya, aku kan aplikasi Traveloka sing golek barang murahan. Tapi translite suwengi. Nggawa kopi, nggawa kopi sik, nggawa pop mie dhisik, apa nggawa sego bungkusan. Terus engko nang Singapura tak pangan. Terus marang ngono budal nang Indonesia, nang Surabaya. Nek aku ngono tipene, Mbak. Enggak nek Royal Brunei kira-kira piro? Tak masalah aku. Royal Brunei ya 3.000, 4.000 lah. Tapi kan enggak ribet nek Royal Brunei kita transite ya untuk Brunei ngono iku Mas.
Ya sedilut. Heeh. Ya transit tapi sedilut. Heeh. Soalnya ban Enggak. guys batu. Royal Brunei ya gak apa-apa, tapi nek aku kelarangan, Mbak, nek aku Royal Brunei. Murah Royal Brunei. Nek aku Scott, Tiger, Murah apa Royal Brunei. Filipin apa Cebu itu Filipin, Makau Filipin, baru Filipin Jakarta. Tapi nggo Filipin Surabaya nek apa ora Cebu. Nek Jakarta mau lang ruwet ketoke Mas bandarane akeh sing tungan. Nah, Bandara Mumet. Kakean tukang palak. Heeh. Di Surabaya ae. Sampeyan ndi sih omahe? Omahku Jawa Tengah, tapi biasanya Oh iya. biasanya aku nganu Surabaya, Mas. Heeh, Bandara Surabaya. saiki tol wis wis sampai Solo kok. Sampai Solo, sampai Semarang. Jawa Tengahnya garek endi, sampai Semarang, sampai Jakarta ya kena. Oh no, nggak ada masalah, numpak sepur ya iso. Wes, apa meneh sing sampean takokno? Wis males temenan nang Makau. Anu to ono company akeh nek. Lha nek sampean duwe company akeh ya sampean cateti nomere kabeh. Sing manajer-manajere apa calo-calone sing gak nekek. Makau kan istimewa calone. Makau lebih sadis kok potongan. Oh. Iya terakhir, Mas. Nah iya. Makane arek-arek sing gagal nang Hongkong kan budal nang Makau. Nang Makau dipangan karo calo. Yo hilang Mbak iki. Mbak Tari ini hilang. Mbak, piye wis ah? Halo. Seko Makau nang Hongkong dhisik. Seko Hongkong numpak KT langsung Surabaya, Mbak. Aman. Halo. Halo. Sampean ya? Nggih nek saking Makau kok Hongkong Mas enake. Ya nek menurutku ya nek sampean pingin langsung dan penak ya apa seko Makau sampean budal nang Hongkong kan langsung bandara iku BC. Nah, begitu bandara langsung numpak KT Surabaya wis selesai, sak budalan bablas wis nyampe Surabaya. Kapan toh? Oh. Gak kakean rengkes. Kapan Darling? Iya. Hah? Kapan? Yo enggak ngerti, Mbak sampean kate tanggal piro? Bojoku wis buka aplikasi iki lho. Pokoknya ya bulan-bulan iki lah, Mbak. Bulan iki. Desemberan apa? Desemberan lah. Desember larang. Desember larang, Pol. Desember akhir ah? Desember tanggal piro kira-kira? Boleh Desemberan akhir. Tanggal piro? Tanggale lah. Tanggalnya urung pasti, Mbak. Kira-kira sampean sebut. Kira-kira sebut 28, 29, 30, 23, selawe. Ya, sekitar tanggal 29-an lah. Wah, meh tahun baru moncrot. Cuk. Lah sing murah bulan piro? Oh, bulan 10 iki murah. 11 esuk iki. 12 esuk. Brunei 3.000 punjul. Oh, kok 3.000? Larang. Wow, 6 jutaan ah Royal Brunei Desember. Lek gelem yo Kate-kate. Iya. Aku senenge November. transit. November. November tanggal piro? Murah. Sing apa bulan November iki enek tiket murah. Kate lho, Mbak. Katai. Heeh. Kate piro? Katai yo Iku duluan. 3.000 lah. Deloken. Enek nah iku Katai. Singapore Airlines, Garuda, Malaysia Airlines, Garuda, Di. CX piro?
CX 7.686.000, 7 juta, petang ewuan. Petang ewuan lebih, petang ewu 500 lah. Oh. Langsung. Pokoknya informasi nih. Mau aku jadi duit nyantai nih. Yo, aman. Aman deh pokoknya. Kita situ ya. Siap. Semangat. Nah, aku takoni ditakoni arek-arek yo akeh sing habis balik nang Hongkong lho, Mas. Makane tak tulis. Takoni sampean takoni dhewe Mas. Tak kai nomor telepon ya. Heeh. Jadi sampean kayak ana nomor telepon aku terus password-e Tari ngono. Sebutin jenengku ngomong ngono. Iya. Sampean kongkon nyebut jenenge sampean dadi tak tandani. Nggih. Oh, iki premium sing dijak karo Mbak Tari iki premium. Oh, akeh lho Mas. Dek iki kan tuh kene ana sing potongan gaji sampai 16.000 gila. Woi. Aku di gak rembukan nok taman iki yo ngesakno Mas gak kunting kasih kayak mangan. Pokoknya sampean nek nang Makau akan praktek-praktek kanca mangan kancane iku masih rame lah intinya. Ya berhati-hati. Iya. Wong sambat luwe aku nek disambati wong ya ora tambah kaya Mbak, maaf aku. Ya minimalnya ngono lah. Tapi nek Mbak utang duwike wah njeguro laut sik ae Mbak, Bro ngono. Heeh. Nek mangan ayo, tapi nek utang duit njeguro laut ae Mbak, Bro ngono. Iya. Wis aku urusan karo duit lu lah. Nek sampean mulih berarti garek siji tok iki garek April tok. April ya wis April wis angel ketoke soalnya nyambut gaene wis full. The company emang sampean gak nemu company. Sampean melo April lho. Jarene wingi jek golek tukang masak. Sampean gelem ora? Takonono. Nek ngalih company. Setahun sik ngono lho, Mbak. Lah yo karepku yo ngono. Bojomu kon nang Makau wae. Lah de usaha dhewe kebon kok. Yo kan jalan-jalan seminggu ngecas-ngecas dhisik kan oke. Ngono lho, Mbak. Ora lah. Urung rapi metah-metah apa. Lho sithik kan ndak apa-apa. Incip-incip kan ngono. Cep-cep nak bablas. Ngono lho, Mbak. Piye sih? Yo. Apa meneh? Sampeyan arep takok apa meneh? Ilang nek sampean gak nang Makau wis gak iso ngekeki nomor sampean neh aku. Ya panggang kok nek ngarep nek wong golek kan ya tetep. Kok nek ana sing golekno informasi no Hongkong kan otomatis aku golek Mas Andro aku dipolo nang kono. Lho Hongkong nang Makau nek arek telepon arek-arek kan kadang-kadang takok, "Mas, konteke sampean nang Makau ndi?" Ngono. Ya iki Mbak Tari ya. Mungkin akeh Mas. Iki yo. Nah, Mungkin nek sing arek nganu iki Mbak. Piye rencanane ape terus no company aku rong calling anu karo April soalnya April kan wonge ra sabaran nek selepak April malah diloko bocahe. wis tak kandhani. Wis sampean kandhani. Yo, sampean muter-muter ro barang golek agent. Nang kono kan akeh to, Mbak. Aku jarang libur lho, Mas. Oh, ya sudah. Duitmu akeh berarti. Ya wis lah. Alhamdulillah ya. Akeh. Nah, ayo ngono lho. Tapi ya Didongakno ya amin. Amin kan mesti ngono. Makau itu sik meriah soalnya Mbak Makau. Iya. Ya meriah, caluke ya meriah, Mas. Aku nek iki lho, aku sing ketuku ngono iku rene.
Potongane ya Allah. Makolo ngalang-alang ya Hongkong. Pol. Hongkong saiki 3.000 ambek 2.600 iku wis dilaporno kok PT-ne. Mumet yan PT. Dilaporno ngono. Mangane wis gak wani macem-macem. Nah, nggih. Nah. Saiki nek potong gaji piro Mas? Nek no Hongkong. Ya 2.000 lah. Data podo paspor urip ya 2.000 ping 6. Oh, pengen. 2012 apa 2020 pokoknya 2.000 gak sampai 2.050. Yo wis murah lah daripada ambek gawe 3.000 lupas. Nah, ya 2.000. Ya sampean jajal sing gak bayar sing gak potongan iku lho jajal. Wong data komplit, data gak enek masalah ya aman dong. Aman data. Nah iya sampean jajal kok sampean ngomong aku. Iya itu baik gak potongan ya Mas Bro aku nyambut gawe. Tapi majikane kok koyok nenek sihir ngene. Nah, ya aku sing gak ngerti, Mbak. Tapi aku mau lah ngono nyapor. Aku pengen itu pengen coba haluan Mas. Pengen New Zealand apa Australia. Yo, wis sip. Sampean disik. Sampean disik nek gak ngono aku disik. Sapa sing disikan? Aku mau ngono. Terus aku izin ya, aku oleh kerjane ora nang ngare rapi. Ora nyapa orang balik kerja. Nah, ya wis enek sing ngopeni kok leren nyambut gawe. Enek sing ngopeni duduk manis. Gawekno wedang. Nah, iya. Tapi ya piye ceritane kita wong ae. Wong aku iki dadi wong ya ora betah. Nang guru. Lah aku nek kafe guru tuwe dana kae gelem ra gelem yo bali no. Ora usah mikir balik nek wis rabi wis nang omah. Ya ora usah didadekno kafene. Wis kafene karo bojone ae. Kafene iso didol ya didol gawe usaha sing cedhek karo bojone ben ra nanti-nanti. Nek panggah sampeyan ae nang njaba ae wis ora usah rabi karo wong Indonesia. Nek sampean karuan lho, kalau sampean karuan gak betah nang Indonesia aja rabi karo wong Indonesia. Rabine karo wong njaba. Wis karuan. Nek ancene pokal-pokal gayane arepe menjaba gak kerasan nang omah. Tapi nek sampean wis milih wong Indonesia ya wis gak gelem tunggu ana. Mangan uyah, mangan iwak asin, mangan sego, mangan ndok ya sampean tunggoke piye ceritane ngono ae lho. Lho ancene piye lho jenenge wong wedok wong. Nah nek lanange wis pondasine oke, kecuali kaya aku, suami takut istri, aku numpang sama istriku. Suami sayang istri. Hah? Suami sayang istri. Ya, aku kan mengikuti istri kemanapun. Suami sayang istri dan Iya. suami. Jirine aku gak oleh ngomong suami takut istri, jirine suami sayang istri. Lah iya. Gak terima deh. Oh, lho, Mbak. Nanti ingin Mbak Yuli sih buka agensi ya. Saya akan ngomong no. Yes, Ngomong akeh no. Wis sampean dongakno. Lancar ya. Sampean dongakno. Engko sampean sing dadi gurune ya, PT. Iya, Le. PT masak. Guru masak. Oke. Setuju aku. Salah coba plesi bokonge. Tak bebek ngono. Engko ora anu ngedono mental nek ngono. Ya kudu ngono, Mbak, nek karo aku, mentale kudu dijelokno sampai nublek. Ya sabar, ya dilatih. Ora sampai nublek. Jadi begitu nek nang Hongkong, wah wis biasa. Wis biasa ngrungokno ompreng gak kanggo. Majikane muni kan gak atine wis tatak. Hongkong iki kan tatak ati sing angel. Heeh. Ngomongnya bawanter rek. Ngomong gak nek titik komane lah nek wonge kakean perasaan apa ya mumet ndase, Mbak. Enggak iya. Nah, iya mangkane.
aku nok kene ya jantungan nok ngene. Mobil ambulan nih. Sampeyane wis ex Hongkong nang Makau isih jantungan. Lah ya. Padahal sebenarnya Makau itu lebih slow loh sebenarnya menurutku sih. Ya, saiki sama aja, Mas. Oh. Sama ae enek kadunya kemilnya kan ora ya. Nek tak pikir menurutku dari aku pernah juga di Makau itu ndak se ekstrim ya. Hongkong ekstrim lebih cepat. Jadi saat perputaran ini lebih cepat. Tapi kalau Makau lebih cenderung rileks, enggak terlalu. Habis lah. Aku soalnya pernah dengan dua majikan iku lahirnya nang Makau. Nggih. Dan wonge apik. Iku anak tepak. Meneng. Wonge ora. Anu. KTP ne Makau tapi manggone nang Hongkong. Wong Makau asli lahir Makau wedok loro. Dikei jaket sembarang kali apa mungkin ya menungsane lah. Iya, Mas. Tapi yo gak foto. Nek langsung jahat-jahat, nek langsung apik yo apik. Wis ngono. Aku ndek nganane mari ke Hongkong sampean jarene sing nang Indonesia. Ya iya no. Sampean aku pada rone pengen jagongan. ya. Tapi Wis saiki rene neh lho, sesuk nek prei. rene ngedak. Bojoku apa rono nang Makau? Bojoku piye? Cik Hoyi. Cik Hoyi, jarene engko nek wis rada adem jarene Cik Hoyi. Dhek nek kepanasan. Soalnya Makau kan tak jaki mlaku kan. Panas soal aku ya. Koyo apik, aku dhewe ra panas kok. Kudu klenger. Mangane bojoku kan gak kuat mlaku ado, nek mlaku ado emosi dhek. Mangane ngenteni adem jarene ya wis. Nunggu nek wis pasane mati bulanan kene wis song. Ya sampean kesusu mule, jojo mule. Urung lah. Sampean ngono anu kemprem bosok sih. Iya. Sampean tenis setahun, baru nek setahun kok renew apa muter-muter golek company. Kasino lho rawame, Mbak. Kasino lho rawame saiki. Heeh lah ya. Ya Makau iku lho rawame saiki wis pulih. Kami pol ndek liburan sama 3 hari iki rame pol Makau. Nah, wong Cina wis tambah edan-edanan moro. Mbowaki dhuwit kabeh nang Makau wong-wong. Mbowaki dhuwit nang Makau wong-wong, Mbak. Oh, lah ya. Piye? Sing Hongkong nok Makau ya akeh. Ya arek sing pertama sing becetat, sing kedua break intermediate luwih saka 1 tahun. Iku kos-kosan juga mulai rame. Tapi nek sing sadurunge setahun iku wis ejene gak wani wis mulai Indonesia. Tapi sing luwih setahun dikuat-kuatno luwih 6 bulan, 7 bulan. Setahun lah, luwih setahun baru mereka ke Makau prosesne. Dilala nek kecantol nang Makau dadine nang Makau ora gelem balik Hongkong. Tapi aku saya nemu jalane. Wingi aku kan dari awal pengen tuh anu kompeten. Akeh. Sayange kan sampean gak tau libur, njaluk seminggu pisan libur, muter-muter pasti ketemu iku, Mbak. Mesti ketemu, mesti. Nek aku ngomong. Sampean gak ketemu-ketemu iku soalnya sampean gak libur. Wong si sapa April ora atik goleki ditawani kan. Enggak ya. Nah, sampean gak goleki soalnya. Nek sampean goleki tes ketemu. Aku ngono itu apa harus pulang dulu tuh Mas? Enggak usah. Maksudnya, nah kene di sini tuh harus sebelum finish kota. Aku ngeprint ngono itu apa anu pulangin tuh. Ya nek
ya nek Makau sekali lagi nek sampean ngebreak ya aku gak ngerti wektune jek sak piro lah visane umure sampean jek sak piro iku juga aku gak ngerti kebijakane Makau. Oh, gitu. Heeh, sampean takok imigrasine Makau ora apa-apa. Moro-moro nang ngone bandarane Madau apa Taipa. Singsang muisi takok apen-apen kayak ngono kan. Kan bosone padha, Mbak. Kantonis. Iya. Apen-apen takok ya ora apa-apa, Mbak. Maksudku ngene lho, Mbak. Aja ngebreak. Njaluk prei. Prei ku mlaku-mlaku wae. Kok nek prei awakmu mlaku-mlaku, awakmu takok-takok company enek. Nah nek company wis nampani sampean wis bayar, dhek ngurusno lamkate, baru sampean metu teko majikan. Oh, ngono iso ya. Yo lamkate ate metu sampean nang Hongkong kan gitu. Lah engko nek misale dhek tapi aku saiki jek nang omahe majikan, ngolopan ngomong ngono karo company-ne. Yo metu wae dhisik. Ya gak apa-apa metu terus langsung mlebu company. Jadi aja ditinggal dhisik majikane. Mangane golek wektu njaluk prei. Aku kan ndak ngerti janjiane sampean. Gak usah prei, bayarane sakmene ya aku kan ndak ngerti nek iku sing ngerti kan sampean. Tapi intine wong koyo sampean nek sampe gak iso iku enek masalah. Lah ya gitu. Iku enek masalah. Lah masalahe nang opo? Masalahe sampean mungkin gak muter. Atau sing kedua masalah sampean kakean milih. Milih sih enggak lah, tapi aku pengennya dari awal masuk kuwi pengen masuk company. Loh. Lah iya Mbak, company ku kan akeh to Mbak. Enek sing nang spa, enek sing nang gone customer service, good looking. Enek sing cleaning service. Enek sing nyepaki ngombe nang kasino, enek sing tukang pijet. Enek sing refleksi. Iku kan company kabeh. Company-ne sing opo? Sampeyan ngomong company opo? Sampeyan milih company-ne sekretaris. Lho, ya ditakoki sertifikat kuliahe no. Lah yo. Sampeyan ngomongnya company. Lah company-ne iki opo? Kan iki sing gak jelas. Kemarin kan ono sing mari ke Hongkong lho kene langsung masuk company. Lah delalah kayak pernah libur aku ki ra sengaja ketemu di no restoran. Areke yo sopo ra kenal ngene saat itu no. Iki bolomu lho karo bolone April barang tahu. Saiki lho, kaya sampean basa nyandak ya. Dedeg ya sik lumayan, ya kan? Rai-rai dibengesi titik dipupuri ditik ya wis oke. Lah sekarang tinggal masalahnya sampean kok gak lincah golek, iku lho persoalane iku nang kono. Persoalannya itu karena jarang libur. Nah, berarti kan sampean ngerti persoalane. Soalnya Makau untuk bulan-bulan kemarin, bulan-bulan ini dan bulan-bulan ke depan itu tidak sepi job, Mbak. Justru sampean takok April lah. Mesti kau wesel Mbak Bro, kau wesel. Pasti sambat ngono. Yakin aku. Wong Makau iki buak duit, jadi wong bersenang-senang dan butuh diladeni dan dilayani. Makanya company ini bergerak. Butuh orang banyak. Iya, wis gak salah wis. Kabeh iku dari sisi cleaning service, resik-resik, nyapu, ngepel, satpam. Ku job pasti sak blader-bladere, sampeyan iso kantonis, dedek duwe, sampeyan ae sing gak golek. Afrile modele cilik, mentik sak mono ae. Tapi ya good looking lah. Iya, tapi kan cilik mentik ya kan. Nom lincah. Nah, Mas yo Mbak iki kan yo iso, cuman aku mbuh Mbak sing dipikir Cik nopo. sambat tok. Berarti kan dikung lincah. Lah April apa gak sambat tok malah nangis tok. Nek ke Hongkong, nek kono kan Wis nangis tok. nek kono so. Heeh. Saiki
Dhek wis gak telepon. Kan wis strong iki. Wis gak ngereken HP. Nek Mbak Tari kan jek enek jedane Jek karo majikane bojo gak soalnya. enek. Oh, ya mbo. Heeh. Ngono. Ya wis ngono ya, Mbak Tari, ya. Sehat selalu. Yo, Kontak-kontak kabar-kabar. Matur sembah nuwun. sami sehat selalu Mas Andrew. Sehat selalu. Ye, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.